Bismillahirrahmanirrahim. Wa idza sami'u ma unzila ila rasuli tara a'yunahum tafidu minad dam'i mimma arafu minal haqq. Yaquluna rabbana amanna faktubna ma'asy syahidin. Wa ma lana la nu'minu billahi wa ma ja'ana minal haqqi wa natma'u an yudkhilana rabbuna ma'al qaumis sholihin. Fasabahum wa bima qalu jannatin tajri min tahtihal anharu khalidina fiha. Dzalika jazaa'ul muhsinin. Ya terus nih. Awal juz itu. Awal juz nomor itu. Wa idza kami ulan nalikane ngrungokno sapa an-nasara sing wingi tiang-tiang sing ngaku Nasrani utawi tiang-tiang sing wingi-wingi sing wala tajidan na aqrabahum mawaddatan alladziina amanu alladziina qalu inna nasara. Krungu ma ing perkara unjila kang den turuna apa ma ila rasuli maring rasul. Rupane minal Qur'ani Qur'an. Rupane minal Qur'ani yaiku Qur'an. Niki min lil bayan mboten. Dadi min niku wonten min tabid, berarti sangka Qur'an. Nah niki mboten lagi min lil bayan. Minal Qur'ani rupane Qur'an. Tara mongko ningali sira ayunahum ing pira-pira pandangane utawa mripate alladzina qalu inna nasara. Mbok tingali tafidu ingkang mengalirkan apa ayun. Tafidu ingkang mengalirkan apa ayun minadami saking mata air utawa saking Allah cara Jawa niku. Allah ora iki air mata niku. Lho. Mimma krana perkara arafu kang padha ngenali sapa ayun minal haqqi saking hak. Yaquluna rabbana amanna. Yaquluna padha ngucap sapa ahli kitab utawi Nasara. Rabbana amanna. Rabbana do pengiran kita amanah iman kita saddaqna tegese benerno kita dinabi karo nabi panjenengan wa kitab lan kitab panjenengan. Faktubna ma'asyahidin. Mongko nulis panjenengan nak ing kita ma'asyahidin sertane wong sing nyekseni ketauhidan. Utawa nyekseni kebenaran. Ail mukirina tegese ngakoni kabeh kitab dihima kelawan benerno nabi lan kitab. Ini kan saddaqna binabi ka wa kitab. Ail mukirina tegese kang ngakoni kabeh kitab dihima kelawan benerno nabi lan kitab. Ini di rumah akan ini. Terus niki terkait kalian terakhir tu ayat nomor juz 6. Wingi teng juz 6 diterangno orang paling sangat membenci Nabi Muhammad itu Yahudi dan musyrik Mekah. Kemudian wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lil ladzina amanu alladzina qalu sensitif, dianggap toleransi antar umat beragama. Dia mau ngakeh. Dan kalian akan menemukan orang yang sangat mencintai orang-orang mukmin, yaitu alladzina qalu inna nasara. Gampangane cara zahirul ayat itu orang Nasrani itu lebih dekat kepada orang Islam dibanding orang Yahudi. Orang-orang Nasrani sing ngeklaim Nasrani ya. Jadi niki kula nggih bingung terangno kawitane kula terangno ngene. Kula sukani mukadimah. Terus dalam ulumut tafsir itu ada istilah al-ibratu bi umumil lafzi la bi khususis sabab. Jadi yang dipakai pemaknaan dalam Al-Qur'an itu umumul lafzi. Lafaz itu tentang apa? Bukan khusus sabab. Saat itu untuk diturunkan atas nama apa? Di kula mukadimah ya. Ceritane niku Nabi posisine teng Madinah. Wonten Nasara Najran. Jadi delegasi Nasrani yang ingin menguji kenabian Nabi. Kemudian saat mereka ingin tanya yang ingin cari kebenaran, sama Nabi dibacakan surat Yasin. Karena mereka mengakui Nabi itu benar, Yasin itu benar-benar Quran, terus mereka menjadi iman. Okay. Lah, menjadi imannya delegasi Najdi saat ini dari Ethiopia. Niku apakah kasus itu saja, konteks itu saja,
atau umumnya orang yang mengaku Nasrani itu bersimpati sama orang apa? Mukmin. Kalau balik ini mana ini? Terus wonten ilmu ngeten-ngeten, ilmu tafsir dan itu bagus. Al-ibratu bi umumil lafzi la bi khususis sebab. Jadi Nabi saat teng Madinah teng masjid wonten delegasi tiyang Najasyi, mereka adalah Nasrani yang tokohnya. Terus kemudian tanya Nabi. Setelah sama Nabi dibacakan Yasin, mereka menjadi apa? Iman. Nah, ketika menjadi iman itu mereka nangis. Ini disifati wa idza sami'u ma unzila ila rasuli tara a'yunahum tafidu minat jam'i mimma arafu minat. Itu mereka saat dibacakan Yasin itu benar-benar terenyuh nangis karena mereka ngakui kebenaran seperti apa yang diberitakan Injil karena mereka orang-orang. Nah, ini semakna dengan ayat alladzina atainahumul kitab ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Orang-orang yang saya beri kitab, ini ku Injil atau Taurat, mengenal Muhammad itu seperti mereka mengenal anak mereka sendiri. Tapi sangat kenal. Di ciri-ciri Muhammad yang ada dalam Taurat dan Injil mereka sangat kenal sehingga ketika nyata-nyata yang namanya Muhammad itu ada, mereka langsung iman. Misalnya alladzina atainahumul kitab ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Bahkan dalam banyak tarikh dijelaskan mantan tiang Yahudi ini Abdullah bin Salam itu dulu tokoh Yahudi. Terus kemudian masuk Islam. Ditanya sama Sayyidina Umar, kamu mengenal Nabi kok kama ya'rifuna abna'ahum itu kayak apa? Masa kenal Nabi yang belum ada, terus kemudian sekarang ada, kok kayak kenal anak sendiri? Jawab Abdullah bin Salam, saya mengenal Muhammad itu lewat sifat-sifat yang ada di Injil secara detail. Misalnya rambutnya begini, wajahnya begini, itu detail sekali. Lah anak-anakku kan la adri kaifa yaf'alun nisa. Anak-anakku bapak sapa malah ra jelas. Jadi zaman dhisik perselingkuhan itu biasa. Jadi mboke sitok bapake ora jelas. Lha niku zaman itu sampean delok tentara kare. Jawab Abdul bin Salam ngoten. Nak kriteria Muhammad itu jelas sekali. Saya baca di Injil itu kriterianya detail sekali. Sehingga ketika muncul seorang nabi yang raine jelas rai nabi. Nah itu kan terus kemudian kayak iman. Alladzina atainahumul kitab ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Lah anak-anak kan sing roh sapa? Nah, bapake sapa sing roh sapa? Iku malah adri mata kalun napa? Nisa. Sing ora roh persise bapake napa? Sapa. Ini fakta ya. Ini penting jenengan rumakno. Apa ayat ini hanya tentang fakta itu? Nah, sing gak resiko, artinya memaknai ayat yang tidak resiko. Ayat itu ya seputar konteks itu bahwa ada sekelompok Nasrani yang iman dan mereka menganggap Nabi Muhammad itu kenal betul lewat sifat-sifat dalam Injil, terus kemudian iman. Alladzina atainahumul kitab ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Karena kalau ayat ini sampai umumkan itu berbeda dengan fakta yang sekarang. Misalnya sampai umumkan wala tajidanna aqrabahum mawaddata lil ladzina amanu ladzina qalu inna nasara. Yang paling dekat dengan orang mukmin adalah orang Nasrani. Dari sapa wong Nasrani sing gumpete mukmin iki kuwatah iki. Wong perang salib ku ngentekno nyawa pirang atus ewu mawon iki. Perang apa? Nah, sebab itu ngendikane tafsir Bedawi teng mriki ku sirine malah istilah alladzina qalu. Dan ini sirine Quran. Jadi sak lafat itu diilmu. Ning kene tembunge kan mboten Nasrani, tapi wala tajidanna aqrabahum mawaddatal lil ladzina amanu ladzina qalu inna nasara. Jadi mereka itu hanya menamakan diri Nasrani. Tapi sebetulnya tidak pernah Nasrani. Jadi cara teng ilmu bahasa hanya keterlanjuran bahasa. Jadi misalnya ngeten. Saya ketika Nabi Isa mun kapundhut, pasca Isa itu kan orang imannya sama Nabi Isa. Itu ada zaman Fatrah. Fatrah tidak ada Nabi. Ini antara Isa dan Nabi Muhammad. Dan zaman Fatrah itu banyak yang orang imannya masih benar. Bahwa Isa itu hanya Abdullah. Isa itu hanya Rasulullah. Cuma sialnya istilah penganut Isa meskipun yang masih benar, istilahnya tetap Nasrani. Kalau balik ini zaman Fatrah. Kalau mulai riyen tak klaim mau ngaji ilmu kelas tinggi, paham berapa paham pokoknya. Tapi ada tak terang no, dibang sampean salah paham kan? Nggih, antara Isa bin Muhammad itu ada zaman apa? Fatrah. Itu tidak ada.
Kemudian orang-orang yang masih imannya benar itu banyak. Kasus Abai Kanjeng Nabi Diamba, Abdul bin Abdul Muthalib atau orang-orang Nasrani. Orang Nasrani yang melihat Isa itu hanya sebagai Abdullah wa Rasuluh, tidak sampai trinitas, tidak sampai meyakini inna wa ta'ala sunawah. Nah, mereka itu mengatakan dirinya Nasrani. Padahal mereka cara iman tentang Isa benar. Nah, sebab itu mereka menangkap Nasrani mau kalah istilah tok. Mereka itu alladzina qalu inna aku Nasrani. Hakikatnya ya mukmin gitu. Cuma saat itu istilahnya tetap nama Nasrani. Paham ya? Di misalnya kados Jawa sedherenge ana Islam itu istilah penganut Sahyang Widi. Asline Sahyang Widi ya tauhid tunggal sing maha tunggal. Mulane ning kene ora kok wala tajidan aqrabahum mawaddatal lil ladzina amanu nasaron boten, dan kamu akan menemui orang yang sangat mencintai orang mukmin. Yaiku Nasrani boten. Tapi istilah alladzina qalu mereka mengatakan dirinya Nasrani. Tapi hakikatul amri mereka tidak pernah Nasrani karena mereka tidak pernah meyakini Trinitas kok sing diyakini wong Nasrani. Gimana dari tafsir Bedawi ini mereka itu tidak pernah Nasrani. Cuma istilah saat itu Nasrani. Sebab itu istilahnya alladzina qalu. Lah anak Nasrani juwek sing meyakini Trinitas di mlebu ayat walan tardo angkal Yahud. Walan Nasara kata tapi ana apa? Oh iku Nasrani tenan. Mergo ayat iki gak bertentangan karo ayat walan tardo. Wong sitoke menyatakan walan tardo angkal Yahud walan Nasara hatta tatabi aminatarum. Kok ujug-ujug ning kene ana ayat wala tajidan aqrabarum mawad datal ladzina amanu ladzina qalu. Bertentangan apa mboten cara lahirnya? Sitok darani Nasrani ku sangat dekat mencintai orang mukmin. Sitok darani Yahudi mek Nasrani gak ngarah rido nek wong sedurunge Yahudi. Paham ya? Berarti jawabannya ini wow, alladzina qalu inna nasara. Jadi alladzina qalu inna nasara benten mbek anasara saja. Paham ya? Terus mereka itu menamakan dirinya Nasrani. Tapi hakikatul amri mereka tidak pernah Nasrani yang trinitas yang inna wa salisun apa? Salah satu. Cuma saat itu istilahnya tunggal, itu penganut Isa diarani nama Nasrani. Meskipun yang tidak trinitas. Paham ya? Mulane ning kene iku ora kok sebutnya wala tajidan aqrabahum mawaddata lil ladzina amanu nasaron boten tapi alladzina qalu napa? Kok sampean ngeten iki, sampean kan gak ngaku dadi kiai. Tapi hakikate sampean kiai. Lho nggih kan, kalau kita adil kan takrife kiai man dalla ala Allah atau man dalla ila Allah atau man farra binas ila Allah. Kok takono kiai mulai Nabi Adam sampai kiamat itu takrife kiai wong sing nudono wong liya ilang. Misale sampean ning pasar di kanca ra salat dadi salat. Ning gone Singapura, gone Malaysia sangka wong nyabu dadi ra nyabu, sangka wong selingkuh dadi ra selingkuh. Paham ya? Sangka wong seneng tukaran dadi ra seneng. Tukaran iki sampean wis bener, berarti kowe dalak ilang. Cuma kowe ora tau ngaku kiai. Ngaku kowe cek preman, itu wong biasa. Tapi hakikate kowe napa? Ya, berarti kowe istilahno. Dan kamu akan menemukan orang-orang yang mencintai Quran. Yaiku wong-wong sing ngaku awake iku preman, tapi hakikate tidak pernah preman karena kita ini dalan napa? Ilah. Lah orang Nasrani ya itu, mereka alladzina qalu inna. Jadi kan ben artine ngeten. Kowe bakal metuki wong sing seneng kiai, yaiku preman kan salah kan? Gak mungkin preman seneng. Tapi nek ngene bener. Kowe bakal menemukan wong sing seneng kiai, sing ngaku awake preman. Iso wae hakikate gak preman. Cuma ndekne ngaku napa? Preman. Lha iku bedane disebut alladzina qalu. Lha iku inna nasara. Mu alladzina qalu-qalunya itu inna nasara, tapi hakikatnya mereka alladzina tauhid. Paham ya? Jadi cara jawane kula niku namung tiyang biasa. Tapi hakikatnya luar biasa. Maksudnya luar biasa, ngomong bener, dia ora bener. Itu kan luar biasa ya. Luar biasa maksudnya luar biasa. Biasa memang bener. Mulane sekolah luar biasa maksudnya piye? Itu kan kemungkinane koyo wong telmi, wong sing napa idiot gitu. Itu dari sekolah luar biasa. Lah kok wong sing jenius dari luar. Lah repot kan bahasa kan repot. Wong jenius dari luar biasa. Engko sekolah nggo idiot jadi sekolah luar biasa. Itu sing bener ku
Mulane kena dipuji kiai itu luar biasa. Ya maksudnya piye? Mlebu sing idiot apa sing gede? Repote bahasa ngono gak terkendali. Nah, itu bahasa. Ya kena dilem luar biasa itu mlebu sing ndi ya. Mlebu sing idiot apa sing jenius iki. Luar biasa sing luar biasa. Paham ya, itu benro bedane mulane alladzina qalu inna nasara. Dadi beda mbek an-nasara. Paham ya? Dadi beda redaksi. Iku lho preman tapi kok seneng deres Quran. Iku tetep keliru. Angger preman mesti ra seneng apik. Tapi nek wong iku ngaku preman tapi deres Quran. Ngaku ra gak mesti sak mes. Tapi padha iki ngaku kiai mesti kiai lho. Jadi kiai iso dibalik tapi. Lah iku kiai kok selingkuh, berarti bahasane iku ngaku kiai. Jadi ra ono sing salah berarti redaksine dirubah. Iku ngaku kiai jebule. Mergo nek kiai ra ngarah, anggere kiai lho ya. Itu kan lha ya sing bedakno iki ala diraqulu, ngakune lho. Dadi perkara iku malah ngakune. Mulane iki ora kok an-nasara tapi alladzina qalu inna. Mula wae kandha karo Rumanto lek kasih bidol ya jenenge ngaji Rumanto. Mas Rumanto aku wingi tuku kitab ndak 2 juta. Ora perkara apa-apa. Wong nu matur teng pangeran ngeten Gusti, kula ditegir kelar tuku kitab 2 juta, ditegir iso maca. Kula sing maca terus sampe tak obral. Kok tangen-angen umat iki kan pun susah to. Angger sing melarat banget lak madun ngono. Tuku kitab ora kuat. Engko sing kelar tuku kitab ra iso maca. Lah kula ditedir ya iso maca ya kelar tuku. Artinya regane kan 2 juta. Mboten cerita, artinya kula tak niati, tak waca-waca kok tak op. Ya. Lan kula tetep ngaku luar biasa. Ini namanya obrolan. Artinya kan tak obral murah to nggih. Ora perlu nak seminar bayar. Pidato nggih napa? Tak obral murah. Dadi ilmune mutu tak obral napa? Murah. Nah termasuk niku wau alladzina qalu inna nasara. Iku beda mek an-nasara tok. Mergo umpama ayat iku artine an-nasara berarti bertentangan karo walan tarbo antal yahud walan nasara hatta tatabi anapa millata. Berarti mondong. Wa qalu fi jabiman ayyarahum bil islam minal yahud. Dengar kok tak terang ya. Wa qalu lan padha ngucap sapa alladzina qalu inna nasara. Dadi nek gawe rujuk iki kudu lengkap ora kok an-nasara tapi alladzina qalu inna nasara. Mergo nak nasara tok sing trinitas kan mangkel mek Nabi Muhammad. Wong gambarane ning Denmark ning ndi ning majalah digambar Nabi Muhammad koyo ngono ora bener nggih mboten. Berarti nak nasara tok kan kacau to. Dadi domir teng mriki ya berarti wa qalu lan ngucap sapa wong sing ngaku alladzina qalu inna. Dadi nek gawe domir sing lengkap. Kau nak domire misalnya waqaru lan ucap sapa wong Nasrani malana lan minu billah. Ada wong Nasrani Trinitas. Berarti nak gawe domir ge waqaru lan padha ngucap sapa alladzina qalu inna nasara. Dadi domire ya keselen. Fi jawabiman. Ing dalam jawab wong ayarahum kang nyek sapa manhum ing ya alladzina qalu inna nasara. Bil Islam iklan Islam lan Yahudi saking Yahudi. Ngucape ngene. Malana lan minu billah. Maiko apa lan kedhe kita lan mino ora iman kita billahi lan Allah. Wa ma ja'alna al-haq wa malan perkara akan teka apa mana ing kita nal hak sang kayu Qur'ane sang Qur'an. Kula wau guyon tapi rungokno tenan. Pokoke teng mriki sing derek ngaji kula sing ditakdir kelar tuku kitab, ditakdir iso maca. Niku terus sinau neh, terus diobral sing murah. Jadi akhirnya umat untuk ilmu murah. Mergo sampeyan nek wis kesusu karismatik, niku ilmu ora iso diakses. Lha kula sering kandha Mbak Mas Pur, Mbak Mas Romanto kula sering kok. Aku umpama ngalim ora seneng kok Badimyati Pandeglang. Beliau itu tak hormati, tapi kalau sudah sepuh itu karismatik sih enggak masalah karena sudah sepuh. Ada kiai nom lebih sopan, karismatik, akhirnya malah membunuh komunikasi ilmi. Iya, jadi nak kiai nom kudu mereman sithik-sithik. Penting ilmu ku murah, wong lani ngaji ora usah bayar, ora usah sopan. Pokoknya murah kan. Pokoknya murah. Murah nak akeh sebadi akeh barang akeh. Dia mergi nggih, komunikasi ilmu itu penting sekali. Karena itu tadi semenjak dulu zaman Nabi. Kiai saiki ora ono sing iso kaya Nabi. Maksud kiai sinten? Nabi itu di luar karismanya yang hebat, itu orang tanya itu berat. Itu hebatnya Nabi. Jadi
Tenggene tiba disifati ketika Nabi kinarai ka'anna ala ru'usihim at-tayr. Orang di sekelilingnya itu saking hormatnya umpama sirahe ono kaya ana manuke. Maksudnya ora ubah. Saking hormatnya Nabi sampai mboten bergerak sama. Tapi di balik itu beliau itu namanya masalah ilmiah komunikatif sekali. Jadi sahabat itu tanya mulai wa salunaka anil maqit anil khamr wal maisir sampai wa salunaka madal. Itu orang saking Nabi itu karismatik, tapi ketika menyangkut umuruddin adalah ditetir komunikasi. Sangat terbuka. Sampai orang takok Nabi kalau perempuan haid gimana? Sono wong tukaran di bojone. Lah sahabat disewan wong Arab. Wong Arab kan gebar mangan daging kan gak karu-karuan. Lah wong Arab itu saking gitu. Lah asbab nuzule khuluk be dihar wa samra urusan birahi berlebihan wong Arab. Bojone iku haid. Wes suci pas salat. Wah, udah nek pas salat berarti suci. Wes ora kuat. Barang bojone pas sujud. Lah posisine kan delok burine. Wong Arab. Kuwi kok merah kuat. Wong Arab. Mergo ngerti bojone itu suci. Salat. Masalah. Lah supaya ngantisipasi biraine gak memuncak, supaya iso ngendhalekno diri anti alia ka zuhri ummi wis nak ngerti tak kok ibuku. Padahal ziar dadi masalah. Yaiku kudu bayar fidyah, bayar kafarah dan sebagainya. Wonten sedaya kiri wonten cerita kalau diceritani istriku. Wonten wong ngoten iki menawa santri ra hiburan dia. Rata-rata kiai ra setengah kiai rata-rata ditahan. Kamar tamu ono wong kok. Sompone ora karuan, kok nyangkone bojone suci. Langsung dirangkut duwe tamu. Mergo dhewe ngempet suwi bojone prei 6 dina apa 7 dina. Barang orang sholat sempurna wah bojoku suci. Langsung dirangkut duwe tamu. Aku Arab berarti. Nggak artinya loh itu kan sangat tabu tuh. Hal itu sangat tabu. Itu zaman Nabi orang berani tanya sama Nabi. Artinya betapa komunikatifnya Nabi. Wani. Wonten cerita malih luwih ekstrem meneh. Wonten tiyang ditolak bae ngetean. Jenenge tolak bae kan syaratnya halal maneh kudu liwat mukhal. Lah iku wong wedok Arab cerita Arab. Wah, iku di bojo klunak-klunak bae Fatir. Mukhalile. Lah iku wani lapor ning Nabi. Jenengan untuk kamu halal kok inama huwa tahud bati saudi. Maksudnya napa Nabi? Nikune mun kados klambi. Kayak iso kenceng lho, isine tahud bati. Oh, niku mun kados mboten saged kenceng Nabi. Malah dia kecewa, demo halal sing ora jos. Itu wani takok teng Nabi niku. Terus Nabi ngendikan hatta tazuki usailatahu wa yazuku usailatahu. Gak iso, wae nak mukhalil sampai padha rasane. Terus mulane ning fikih disyaratno syarat saya mukhalil kudu bener-bener sempat dikumpuli. Iku gara-gara ana sing takok, Nabi, mukhalil kok ngoten ganti mukhalil. Cara saiki dipilih akeh, dadi anak padha nepel. Lah artinya apa nih? Terus Nabi ngendikan lah hatta tazuki usailatahu wa yazuku usailataki. Gak iso. Kowe kudu sampe ngrasakno wong iku ya ngrasakno. Akhire fikih gawe syarat saya mukhalil kudu sempat ngerasa. Artinya betapa Nabi yang karisma begitu orang sampai tanya urusan jero. Nah saya kan buat agar kiai sing murahan ya ora kena ditakoki hukum menyang roh. Agar sing karismatik wis ora tersentuh. Mungkin lu keliru ngamuk. Mane takok napa? Hukum, sowan kudu prosedural. Kudu sopan. Jadi anggar sing murahan ora kena ditakoki, mergo ora iso hukum. Anggar sing karismatik ora iso diak. Iku butuh kiai luar biasa, masuk murah niku. Luar biasa ora kudu omongan sombong, kemungkinane idiot ben jenius itu. Saya nabi sombong gak sampai ya, ada luar biasa repotnya bahasa Indonesia lho. Sekolahan kaki tiang sing napa mentale lemah napa gagal mental lho. Iki istilahnya sekolahan napa luar. Tapi orang wong jenius di sini wong luar napa? Kan repot kan. Ngene kula nak luar biasa mboten sombong, pilihane loro. Dia biasa mawon kula ngaku. Paham ngeten iki buta wong sing luar biasa. Lha iku sing mlebu sing ndi wong napa alam. Itu kan
Tapi nak Nabi macam ngoten. Nabi itu dibalik karismanya itu orang berani tanya. Sampai urusan itu wow, nganti urusan jeruan itu entek ngamek tuh. Ya mancane iki mboten enten. Ora karismatik kan ampun. Mun sepuh mboten masalah ya. Terus sahabat mboten bener. Artinya sepuh karismatik terus ketok ilawah mboten masalah. Urusan jamaah ketemu umat urusan apa? Jamaah. Itu bener ngoten. Nek jek nom karismatik. Ngopo maksudnya terus bukan angsal ya. Harus tetap syariatnya Nabi tidak boleh begitu ya. Semua Nabi atau ahli ilmi harus wa yasalunaka anil mahid wa yasalunaka anil khamri wal maisir yasalunaka madayun fikun sampai pokoknya bisa diyasalunaka, bisa ditanya, bisa dijak komunikasi gitu. Cuma tak kok ana aturane gitu loh. Zaman Nabi aturane lucu. Nabi kan ya kayak kiai, rata-rata kiai di santri melarat-melarat. Ada di Abu Hurairah ku kere, manggon masjid Nabi. Lah dekne iso mangan nak entuk luwian sedekah Nabi. Cara santri luwiyane pakanane kiai. Terus Nabi gawe aturan iki lucu, sing takok kudu nggo sedekah. Idza najaitumur rasul faqaddimu baina yadayna najwakum napa? Sedekah. Jadi konsultasi kudu bayar. Lah lho gua tak ada masuk. Abu Hurairah. Mboten niku tak kalau tentara-tentara ya ngoten. Sing konsultasi kudu. Lah karena Nabi tidak kedunya. Jadi sing tak Sayyidina Ali terus hilaf. Lah yo piro? Ana sing usul 5 dinar, kakean. Sak dinar kesisian terus usul. Tapi yang jelas diplot dianggarkan untuk Abu Hurairah CS. Jadi bisa wis modern Nabi. Jadi sing sampai konsultasi bayar sih. Engko digo kehidupane aku. Nak sampean wani monggo, tapi ditentokno piro jumlahe iku beban kantor. Ono darane 5 dinar apa sak dinar. Saiki piro? Nek kiai sing wis gedhe malah larang to. Mulane kula seneng dikategorikane kiai gedhe nek urusan iku dadi. Lalu larang. Nah cara kula dari guru kula ngoten, manusa iku ora ngarah nuruti perintah Allah ora ngarah. Kala lama yang dinapa? Ma'amara. Manusa sak hebat-hebate ora ngarah iso nuruti perintah Allah. Nah, contoh paling gampang, kiai SK karuan numpake mobil mewah, sedan mewah. Kiai ini terkenal tak untuk dulu. Lalu nak pengajian, wong nyangoni 500.000 ora pantes. Padahal wis jelas-jelas kiai sugih numpak mobil wis terkenal tak untuk napa? Duit. Mestinya cara logika fikih kan sing urut samane akeh matun. Dan kena go modal kan ngono. Lho ndak kita saat ngaji fikih kan gitu. Utamakan yang membutuhkan kan. Tapi dalam fakta sosial tidak bisa, manusia pasti tidak begitu. Kiai gede pantas kiai gede, kiai tidak pantasnya tiga ini loh. Iku bukti, sing niat apik wae keliru, pemene sing niat ora apik. Itu kan wis niat apik. Panitia pengajian niat apik, ora pantes baku kok mau diaturi 200.000 mergo kiai gede. Tapi nek kiai gede, 20.000 cuma. Sangat membutuhkan, mesti kita teko melas. Orang-orang. Artinya apa? Pada akhirnya ilmu itu benar-benar tidak kita lakukan. Iya betul. Kita secara ilmiah tahu yang lebih pantas juga ya ada yang membutuhkan. Pantasnya proposal yang ngono tuh. Pondok lebih gede sehat 5 miliar, 2 miliar. Maksudnya yang butuh bantuan apa pondok mengkas-mengkis. Angel tuh. Wah, ndak promosane kangelan. Nah, pondok gede panitia anggar. Ora pantes pondok sak meneh 500 juta. Pantese 2 mil. Lah pondok cilik wali. Bisa ke juta kaki ya. Padahal cara teori ilmiah kan yang lebih membutuhkan didahulukan. Tapi ora ono, donya niku iku wis titahe pangeran, iso bebantanya. Kersane pangeran. Tunggale poligami. Jadi nek rabi sing ayu, kok rabi sing elek lho. Tedire anggere sing elek ora menarik. Lah sing minati wis akeh tambah akeh. Sak rondo ayu sing minati akeh tambah akeh. Rondo elek wong tambah lari ya lari ka. Padahal cara teori sosial utamakan yang lebih membutuhkan. Tapi fakta ada begitu. Jadi ilmu tinggal kenangan. Malah
mulane ora usah arep-arep, padha cilik-cilik ora usah arep-arep proposal. Ora. Demenino, artinya demenino. Ora usah. Ini kisah nyata. Kalau ini nganti saat ini cek ngerasa kiai cilik biasa. Kalau nak diundang dengan kabupaten, nggak kadang teko kadang boten. Nanti aku itu betul betul diundang kabupaten. Gak, aku ngerasa kiai cilik neng kene dolanan seneng ora karuan, dolanan be anak jajan si omai seneng ora karuan. Karena diundang bupati, gak seneng. Neng kono teko wong akeh, manggon ngguri terus digambar, moh, tak teko. Nah, tapi untuk sumbangan Gus, harus jaga cilik untuk sidik. Aku atau rantuk sumbangan merdeka dibanding sumbangan sidik lara kabeh. Mergo nambah turu, iki hukum sosial sampai kiamat nggih ngoten niku mun sunnahe pangeran ngoten niku. Dadi sesuatu ora sesuai hari mau kalah lama yang dino ma'amara. Manusia iso dikilani, ndak akan bisa melakukan sesuai konsep ilmiah tidak akan. Mesti melenceng. Ini contoh paling gampang jejodonan. Uang paling siniso, paling temperamental. Misalnya jenengan temperamental, sering ngamuk bojo nambah bojo. Itu terdiri nambah bojo uang ya ramah. Padahal cara teori kan ada ramah be bojone dhewe tiba bojone. Tapi uang Jawa nek uang diwae pantangan nyinisi uang liya. Ada nyinisi bojone. Lha lucu to ge, bojone dhewe cuma go sinis-sinisan wong liya dijak ya. Ya akhirnya malah cemburu kan, sedurunge wis geger perkara ekonomi muring-muringan malah ambek bojone wong ya. Ya wis sempurna kan. Ambek wong liya apik mertuane dhewe geger. Ambek wong liya apik ambek mantune dhewe napa? Geger. Padahal cara konsep kan ndak begitu. Ku anfusaku mbah hadikum penting keluarga. Jadi nak ramah ya ramah digo bojo, nak apian ya apiane digo keluar. Ya, tapi delala tradisi Indonesia ndak begitu. Kowe bar ngamuk bojo, mau ketemu wong liya metu terus guyu. Ya kan? Padahal bojone berdamuk. Pas wong liya guyu, bener bojo ngamuk, ambek aku ngomak ngamuk, ambek iku guyu. Itu artinya apa? Betapa manusia itu selalu tidak bisa melakukan apa yang diperintahkan Allah. Padahal jelas-jelas kita buah wa asiruhum nabil. Benar itu ini bojo apa bojone tangga? Tak bojone piyambak to. Tapi rata-rata wong ramah mbek bojone dhewe apa bojone wong? Takdir lho. Baik kiai lah lho. Ramah ra kudu arti arah selingkuh boten betul. Ramahe lho boten ramah sing kudu menuju selingkuh boten. Ramahe mawon. Ramah secara sosial saja. Ramahe. Jadi kamane mbok wong dia beretika mek keluargane dhewe boten gadah napa? Etika. Padahal bojo ku penting. Ini kula bolak-balik matur bojo sing nyuwargakno. Kowe ora mara sarkem, ora mara komplek-komplek kok di bojo iku. Jadi bojo iso nyuwargakno. Gara-gara bojo kowe ora zina. Namanya Nabi jujur. Niku akal-akale kiai saiki. Rabi niati ngeken-ngeken nasab sing apik. Nak Nabi iku amuk bahasa-bahasa moral. Nak Nabi riyen zaman Nabi ngendikane jujur. Ya masyarakat sabab manista atau amkumul ba'afal ya tak jawab. Pak Inna wa aghadulil basar wa asarulil. Ane kira mari moro sarkem mari ning terminal. Kamane Nabi dhewe kan ngene Pak Inna wa aghadulil basar wa asarulil. Jadi benar-benar pernikahan itu dibuat pintu penutup sangka bersih. Nah, jika fungsi bojo udah gak bener nyuwargakno. Mergo dadekno tarkus zina. Tapi era saat ini kan bojo dihitung secara materi. Aku rabi kowe ora tau ngasih lo duit, kowe ora nggo apa-apa. Itu kan salam dhewe kan. Bojo dihitung secara materi. Akhirnya wis tegang. Bojone seprago donya pancen padha mlarate. Ora jaga lahan akhirat. Berarti donya ora entuk akhirat. Ora entuk sempurna elek. Mestine sampean ra ngono, mbek bojo melarat langit. Ya itu tadi. Dhewe sing iso nyuwargakno aku. Gara-gara kowe aku ora selingkuh. Nanti akhirnya bojo di posisi nyuwargakno iku kan padha GR itu. Ojo kok dianggap problem. Syukur-syukur iso dadi pasangan surgawi ini sing nanti kula critakno jenengan. Kula nate delok anekdot teng TV tak kenang sitok. Ono sing lanang welek, sing wedok wayu. Jadi sing wedok gitu. Tapi ini perlu ditiru. Meskipun teng TV omongane wong urahan tapi kula tiru. Pak, kita ini pasangan surgawi. Jadi sing lanang welek, wedok ayu. Lah kok bisa, Mas? Kan sing lanang bar mendingan alhamdulillah mama cantik, mama soe dilem-lem. Kita ini pasangan surgawi, Mas.
Kok bisa ya? Dari sing lanang. Ya bisa. Yang papa syukur terus dapat istri saya. Syukur itu kan perilaku ahli surga. Lah saya sabar terus juga perilaku ahli. Lah sing kok diboto oleh kan kudu latihan sabar. Iku ya perilaku ahli suar. Sing lanang syukur terus nggo diboto ae ya perilaku ahli suar. Lah nek nek ndek mertua cek DIP. Ora bener ngono, aku sabar terus ya perilaku ahli swarga. Lah gampang jadi ahli jannah, gampang sekali. Nah, buta sabar bersyukur ya selang-seling lah karek ndi sing dene ate pelek sabar. Sing ati apa itu? Gampang kan. Kok repot. Omanya nyuri dua bikumul yusra, untuk mlebu swarga iku gampang. Ya iku mau. Sing di nikmat ya latihan syukur, sing di musibah latihan apa? Sabar. Ora usah adol suasana gempa ke proposal. Yogyakarta paling pas, musibah bawa berkah. Ada gempa proposal mati. Dia ora tahu mati. Mengane bener semua ada hikmahnya. Nah, saiki didol musibah, apa ada lopo? Guyon penting, ben gampang syukur. Malana la nu'minu billah. Malana ora ana kedhe kita, mau ta apa ulana kedhe kita la ora iman kita billah iklan Allah. Wa malan perkara jarang teko apa manak kita menal haki sang kebenaran. Ayo Quran iki Quran. Elaman adik ora ana kang ngalang-alangi wujud lan maring kita menal imani sangi iman. Ma'a wujudi muqtadihi sertane wujude perkara kang natrapi iman. Wanat mau ayyud khilana rabbuna ma'al qaumis sholihin. Wanat mau khali seneng kita. Atfun te dawuh nat mau ataf ala nu'minu ing atase dawuh min. Kita seneng ayyud khilana ing tong lebono nek kita sapa rabbuna pangeran kita ma'al qaumis sholihin sertane kaum-kaum sing saleh. Ayul mukminin tegese kaum sing mukmin dilebono al jannata ing swarga. Qala ta'ala fa asabahum wa mongko nganjar ing wong alladzina qalu inna nasara. Kok rujuke iku dilengkap alladzina qalu napa? Rujuke nasara tok ora kenaan. Sapa Allah bima qalu kan sebab apa sing diucapno. Jannatin ing pira-pira swarga dadi mintah jalan har. Kang liwat saking ngisore jannah apa alan haru pira-pira kali khalidina khalil langgeng kabeh ing dalam jannah. Wa dal jazaa'ul muhsin. Ute mongkon-mongkon swarga iku jazaa'ul muhsin piwalese wong-wong sing nglakoni ihsan. Nglakoni kaapian ya bil iman itu kesekelan iman. Waladina kafaru te wong sing kafir wa kadzabulan wong sing gorono bi ayatina lan pira-pira ayat kita ulai ka sabul jahil. Oh ini standar agar ban terangno alladzina amanu ben terangno alladzina kafaru. Ini istilah Allah nazzala ahsanal hadis kitab menapa mutasabihan. Mutasabihan artinya itu masaniyah. Rata-rata ulama darani masaniyah. Jadi masaniyah niku maksudnya berdua-dua. Masalan berdua-dua artinya bar ayatul rahmah ya ayatul azab. Bar ayatul iman ya ayatul kufron. Pokoknya napa? Masaniyah taksairu min wujud. Masaniyah sama kata saniyah ini isnen dua-dua. Maksudnya bar bakat iman, bakat kufron, bakat kafir. Bar bakat rahmat ya bakat napa? Azab. Bakat syukur ya bakat sabar mah. Jadi pasangan napa? Surgawi ini. Waladina kafaru te wong sing kafir wa kadzabu bi ayatina lan gorono kan ayat-ayat kita ulai kasabu jahim iku penghuni-penghuni neraka jahim. Pun titik. Wa nazala lan tumurun nama hamma. Iki titik mun niku wau cerita tentang alladzina qalu inna nasara selesai. Wa nazala lan tumurun nama hamma semangsane bercita-cita berangen-angen sapa kaum sahabat sing sahabat. Ayu lazimu yen ana tepi sapa sahabat asoma ing poso wal kiamalan qiyamul. Wala probulan ora padha marep iki sapa sahabat anisa ing wadon watib lan wangian pokoke sing berbau-bau kenikmatan duniawi dijauh wae poso ki amulail menjauhi perempuan wangian wala yakulullah malan ora bakal mangan daging wala ya namu alal sira ora turu ing atase lemek turu ya lawaran ning tek terus pokoke teori tirakat madun tau aku wali songo apa sing turun ya ayyuhalladzina amanu la tuharrimu thayyibati ma ahallallahu lakum napa wala taqulu. Di kula terangno silsilah tirakat. Niki penting, masalahnya terkait ayat. Tirakat itu artinya Imam Ghazali itu mengatakan tirakat itu kan levelnya macam-macam. Jadi songkok isyraf menjadi tidak isyraf. Terus songkok ijtinabul haram menjadi hanya halal.
Itu tirakat standar ya. Artinya ijtinabul haram hanya untuk ke yang. Terus wonten sing ekstrim. Ekstrim itu artinya gini. Sing marai birahi apa? Daging. Padahal gara-gara birahi rawan berzina. Misalnya sampean duwe watak hiperseks utawa men birahi, ora iso dikendhalekno. Daripada men ngongan-nangen ra barbar kok diikhtiari secara sebab. Iku sing mari birahi misalnya mangan daging dihentikan. Lha iku nabi itu orang paling sukses, mendikte sahabat, menciptakan sahabat suasana tirakat. Di asbabun nuzule ngaten ya, kitab-kitab. Nabi itu pidato nerangno neraka. Itu saking haibahe nabi itu. Dadi pamane wong kok sing dina ngene, sing ngombe arak ngene, kok sing dosa ngene. Kabeh ana kisabe. Intine cerita nabi itu cerita betapa semua ada apa? Terus sahabat itu spontan sausé kondur langsung do kepengin takwa secara ekstrem. Daripada ngono mari dunya, mari aku kedunya tak rewangi babal kedua belani wong wedok. Kali belani ibu, ora buatan ngompoli bojoku, mari nggon fitnah. Wong anak sing biraine gedhe, sakian mas daging wedhus, susah ora buakal mangan daging wedhus. Ah, piye wae nek kumpul wedok paling enak kan ning priben ning nggon-nggon sing enak. Saiki ora usah turu ning nggon. Enak, pokoke sing berbau enak, berbau perempuan, pokoke ini maklimat duniawi apa didoi. Wah, demi mau kepen sungkem ning pangeran. Iku ayu lazimu sauma wal qiyam, ape poso terus, ape qiyamul lail. Lah kenapa sahabat cita-citanya demikian? Ini kembali ke cerita tadi. Sebelum Nabi Muhammad itu ada periode Isa. Paham ya? Ciri utama Nabi Isa itu dalam tirakat ekstrim. Ini mboten rapi, mboten mangan enak turu. Nabi Isa niku tengene Ihya wonten cerita dekne nate ngewantuk tilem, bantalan watu yang ngrasa dosa. Gusti, gara-gara kula bantalan watu turune luwih suwi timbang ora bantalan. Saking sufine Nabi napa? Isa. Sebab itu karena agama yang mereka terima itu periode Isa. Sebab itu sahabat cita-cita tirakat yo koyo gambaran pengikut-pengikut Isa. Mulane tengene surat hadis diterangno kados wingi kula terangkan waroh baniyatani tada'u ma katabna alaihim illa tiwa napa? Ridwanillah. Jadi ciri utama wong Nasrani ruhbaniyah. Iku menjauhi perempuan, menjauhi hal-hal yang berbau nikmat. Lain diarani kependetaan. Jadi riyin-riyine zaman Nabi Isa lah pakeme pendeta ora berhasil menjauhi kenikmatan dunia. Pakem aturane pendeta. Lah terus ketika era Nabi Muhammad para kiai sampai saiki para ulama nerusno pakem itu. Iku pakem tirakat. Kemudian Islam melarang itu, nah berlebihan melarang. Ini sampai Nabi akhiri khutbah, saya juga mengawini perempuan. Yang penting dikawin, diakati. Mari oleh terus diakati. Nggih. Nabi sampai pidato, inilah a'lamukum billah wa akhsyakum lillah. Saya ini orang paling tahu tentang Allah. Wa akhsyakum lillah dan paling takwa kepada Allah. Wa ra'ani atazawadun nisa. Meskipun demikian aku juga mau kawin dengan perempuan. Wa akulullah aku juga mau makan daging. Wa ana musaka juga mau tidur. Wa uftiru aku ya biasa ora puasa. Sebab itu terus kemudian yang era Nabi Muhammad wonten nilai pakem itu tirakat sing ekstrem boten ana. Ulama fikih fatwa puasa wisol haram, nggih boten. Mergo dianggap ekstrem. Puasa pati geni dene apa haram, mergo dianggap niku asal usule kenapa tirakat dilawan. Mergo iku jebule mirip pengikut Nasrani. Ini pengikut Isa. Paham ya? Ini melane wa nazala lamma hama kaum naswaba ketika sebagian sahabat kepengin poso terus, qiyam terus ora parek wong wedok, ora parek sing enak-enak tumurun ya ayyuhalladzina amanu la tuharrimu thayyibati ma ahallallahu lakum wala ta'lamu. Ya ayyuhalladzina amanu eling-eling wong sing iman la tuharrimu aja ngaramno sira kabeh. Kowe aja ngaramno thayyibati ma ing suci-sucine perkara ahalla kang halalna sapa Allah lakum maring sira kabeh. Kowe aja ngaramno apa sing dihalalno Allah. Meskipun ngono ya wala tak tadul lan aja berlebihan sira kabeh eta tajawaz iki berlebihan sira kabeh amrawah ing perintah Allah. Nggih standar lah, misale mangan ya aja sampai kuwaregen, tapi aja terus mangan blas. Poso nggih oleh poso, tapi aja terus wisol 24 jam. Qiyamul lail nggih oleh. Niku sebutin ada Al-Qur'an ya ayyuhal muzammil qumil laila illa qalila nisfahu aw inqus minhu napa. Aja terus wong blas qiyam mboten angsal. Misale maghrib nganti subuh.
Salat tok mboten angsal. Nah, dari santri kanca kula sing nakal. Iku ora usah oleh yo salat tuh. Kena cangkem elek repot. Iku ora usah oleh yo. Ada rasa dilarang, rasa dilarang. Nah tapi nak zaman ini mungkin, nah saya kira rasa dilarang. Ya sudah dilakoni ya. Oh, nah iku ora usah larang, rasa dilakoni. Anjen kena santri sing rasional kuwi repot. Kula di kanca kurang ajar iki. Ning hadis ana, wong sing lunga Jumatan awal kaya kurban unta. Nggih mboten. Sing mangkat awal fakaan nama qoroba badanatan. Sing mangkat rada akhir kok kurban sapi, rada mepet wedhus. Terakhir kan ndok. Lah santri-santri tengane ku nek mangkat Jumatan sing terakhir. Dia gak mangkat awal. Mari mbok untuk di rumah ning kene mati. Aku ngajar ya sampe malah. Ora kena. Mana markai agama ditelah malah. Kan repot tadi. Inna wa satamna wa ilahi sifu ora seneng sapa Allah al-mu'tadina ing wong sing ngliwati batas. Wa kululan mangano sira kabeh masa perkara rezeki kang rezekine iku sira kabeh sapa Allah. Ya tetap oleh mangan-mangan nggih, kawin nggih, pokoke sing bener halal nang halal thayyiban kang suci. Pokoke pangeran mboten angsal, ekstrem mboten angsal, termasuk dalam hal psikologi. Niki kula terang, yen santri iku milih ekstrem juga. Misalnya sampean dizalimi wong, dipisoi misalnya madun jian cuk madun, kiai ra jelas. Kurang ajar madun. Itu agama juga membolehkan males misoi sekadar misoane wong sing pertama. Kun ngempet tuh yo resiko. Cara psikologi ngrempet iki napa? Sebab itu Quran tembolehna la yuhibbu wa jahr bisu innal qawli illa Allah ora seneng nak barang elek diwales elek kecuali wong sing posisine gitu. Jadi oleh misalnya kue jian cuk Ruhin daripada ngumpet ning ati terus males. Kowe jian cuk. Atuk ngono timbang brutal-brutal dadane lara malah ngobatno kan. Karena apa? Memaksakan nyepuro total tanpa maras misoi nggih berat. Nggih betul. Memaksakan nyepuro total tanpa balas ngumpat nggih berat. Sebab itu agama juga boleh ilaman. Boleh. La ta'ala wa sami'an alim. Meskipun intub tu khairan au tufuhu, meskipun ketika kowe nyepuro luwe ya. Sebab itu di Quran bagus. Wonten ayat wa in aqabtum fa'atibu bimisli ma uqibtum bi. Meskipun wala in sabartum la huwa khairul lisabirin. Di kowe nak disiksa wong oleh males sebatas kowe iku nyiksa piye. Wong iku mau nyiksa piye. Wa in aqabtum fa'atibu bimisli ma uqibtum bi. Atau istilah Quran sebagian ayat faman itaja alaikum yufa'tadu alaihi bimisli ma tada. Misalnya rugen, jiancuk rugen, kowe ya jiancuk. Daripada ngempet kok lara meskipun dari Quran wal in sabartum la wa khairul sabirin. Kowe nyepuro total tentu lebih baik. Tapi kan orang tertentu yang tipikalnya temperamental, misalnya rugen waboki wong. Nyepuro total masih bendira ngaji hikam apa to? Tapi nak nyepuro bar males naboki ya lega. Apa ini? Lho kan ora mertua lho. Orang tua mustakna orang tua. Nah, artinya betapa agama ini ngergani barang-barang yang standar orang bener. Iya, misalnya ruhe ditaboki wong, terus agama nyarakno kon nyepuro tok kan berat tuh. Ngubar ditaboki tanpa males taboki sik kok terus nyepu. Wuru kan maksa banget tuh. Meskipun iku luwih apik, walin sobatum la wa khairun lisabirin. Tapi agama membolehkan, misalnya ruhe taboki ping 3 males ping 3 itu membolehkan. Lah Sayyidina Umar penganut iku. Malah cara Sayyidina Umar diwalik, wong tukang nyepuro dianggap telmi. Idiot, luar. Mane Umar kok duwe kata-kata yang aneh, manis tuh diba walam yazab bawa kalsimar. Orang dibikin tersinggung, enggak tersinggung, khimar nyen kewan. Jadi Umar teorine walian. Umume teorine wong sufi kan diamuk aja ati loro, gembar atine gembar dadane. Cara Umar kelainan, dibikin tersinggung ora tersinggung. Luar biasa. Luar biasa.
Jadi manis tuh tiba walam yadab bahwa napa kalhiman. Tapi agama itu betapa agama itu longgar sekali ya. Jadi nak kue Isam nyepuro bar males yo kan males. Sebab itu cara agama pembunuhan yo kan males pembunuhan. Iku ana hukum kisos. Walaupun bil kisos dino. Perkara berat. Misalnya anak dipateni wong kok nyepuro tanpa wong iku dipateni nggih berat. Sebab itu agama membolehkan kisos walaupun bil kisos dino. Meskipun nyepuro selalu apik. Faman ufiya lahu min akhi syai'un fatiba'un bil ma'rufi wa ada'un ilaihi bi ihsan. Ketika nyepuro ya luwih apik. Pokoke intine nyepuro luwih apik terus. Tapi selalu orang diberi hak, balas itu diberi hak. Kau nyepuro tanpa balas itu berat. Paham? Itu agama betapa mudah. Mulane nek kula ditamreti kanca kula. Lah nang ngene Gus, wong diutang ra nyaur terus aku buar cukup barake lego. Sing repot terus tengah nyolong iku aku nih. Misale utang ra nyaur. Nganti nilainya 2 juta terus kowe geret sepeda motor kan nyepuro luwih gampang padha entuke terus. Timbang nyepuro lawaran. Kan abot to. Nyepuro lawaran, durunge wis ra cocok utang ra nyaur. Nak bergeret-geret sepeda motor ta apa kan rada ringan to nyepuro. Ya pancen sentuh bangkune ra nyepuro. Ndak ada memang standar Quran tuh. Ini bawa ayat ini. Faman itaza alaikum fa'tadu alaihi bimithli dada alaikum wa in aqabtum fa'atibu bimithli ma uqibtum bi. La yuhibbu wal jahra bisu'in al-qawli illa. Ya illa mang dolim itu kan berarti boleh kan? Allah itu tidak suka sama wong tukang misoi, omongan elek gitu. La yuhibbu al jahra bisu' bisa mana misoi, kecuali wong sing tido. Lega toh. Kan misalnya kowe darani ngruwet kurang ajar, kowe ora ajar pisan. Ya munyuk, kowe ya munyuk kan lega. Ati kok darani munyuk nyepuro ning omah sik kebayangan wong darani munyuk. Barang ilo kan tetep mantel lho. Ora iku ora munyuk. Sudah munyuk. Sudah munyuk. Karuan males kan malah lega to. Ya tapi niati males itu ben lega aja malah memperkeruh masalah. Sing mari kadang elek terus niate males krana memperkeruh napa? Masalah. Jadi agama itu gampang, bahkan ya. Bahkan sing terkait kejiwaane wong ya dituruti, sing sekadar-kadar ngene wae misale misoi nggih oleh lho. Watakulan wedya sira kabeh halalan thayyibah maf'ulun. Dawuh halalan thayyibah dadi maf'ul wal jar wal majrur qablahu hal. Utada jernan majrur qablahu sedurunge dawuh halalan thayyibah ngene umiman iku halun halun ta'alluq kan ta'alluq bi kelawal halalan thayyibah. Dadi nek cara maknane Imam Suyuti wa qulu halalan thayyiban mimma razaqakum. Watakulan wedya ta'alluqe mimma razaqakum tengene halalan thayyibah. Watakulan wedya sira kabeh utawi kai qablahu ing dalem sedurunge jar majrur nggih sedurunge mimma razaqakum disamil. Watakulan wedya sira kabeh Allah ing Allah alladzika antum kang uti sira kabeh iki kang Allah iku mukminun iman kabeh. La akhidu ora ngalap. Jadi menyangkut misoi wonten cerita tenggene tarikh Abu Bakar itu kan terkenal sahabat terbaik. Niku dipisoi tiyang. Pisoi Abu Bakar diancuk wae hak wae lak. Lah kan Nabi menengae. Susi Abu Bakar gak kuat males misoi. Woi diancuk. Ambek Nabi diloro ya. Abu Bakar kowe kok misoi? Protes Abu Bakar. Pas yang niku misoi kula jiran menengae pas kula males misoi jiran loro. Ayo sahabat dhisik ku asline ambek Nabi yo kacau asline. Nek kadang ra masuk akal protes ya. Ewa ceritane kiai versi taklim sahabat atau protes. Ada cerita sahabat protes. Ya tapi gini Gus, udah ngurangi kesopanan. Jan riyen kan wong-wong ikhlas lho, misoi ora iku gak penting. Mergo wong do ikhlas, saiki ora misoi wis tersinggung, nek ora ikhlas. Nah yo, dari menyinggung harga diri gue lagi, apa tahu harga diri dia tersinggung. Terus kaji Nabi akhirnya mau ayat nih, wong iku misoi iku pantes, manjen bisa nubadi, manjen wong itu lesane elek, lagu itu wong terhormat kok misoi. Terus akhirnya ana ayat meskipun ngono kena nyepuro lho ya. Lho ya, artinya ketika wong iku misoi Abu Bakar, Nabi seneng ambek Abu Bakar. Mergo ora males misoi. Jadi Abu Bakar hebat. Jadi wong dipisoi kok kuat ngempet ta. Sabar. Bareng dilem mbek Nabi sabar dibule males misoi kan kecewa. Akhirnya Nabi kecewa. Mergo dilem tenan dibule. Ya, itu kali ngono. Jadi rata cocok mertua iki kok sabar kan kita kecewa. Dibule wani. Kan kecewa kok gitu ngelem akhirnya kan.
Kecewa lho, jebule akhirnya wani to. Akhirnya kecewa, sing ngelem gak gitu. La yu'akhidu kum ora ngalap kumi sira kabeh sapa Allah apa. La yu'akhidu ora ngalap kumi sira kabeh sapa Allah billahi kelawan leloh omongan sing ora diniati tenan. Alka ini kang tetep si aimanikum ing dalem sumpah-sumpah sira kabeh. Allah itu tidak menghisab sumpah sing ora tenanan. Wa te sumpah sing ora tenanan ma perkara diku kang keterucut ilma walisan lisan milik kafil halasi lan namun ya sumpah. Takoli misal kalau pengacara musala wa bala wa. Misale sampean muni sumpah tapi krana keterucut ora krana komitmen ngakoni sumpah iku gak apa-apa. Walakin akhir kami ngalap sapa Allah kumisi wa kabeh. Walakin akhir tapi ngalap sapa Allah kumisi wa kabeh lan perkara. Akot kang gundeli sira kabeh, kang nenani sira kabeh, kang nyeriusi sira kabeh. Ditafsiri iklan takfir berarti akot batas titi lan tasbih. Akot ya dari sebagian kira ayu akot sebagian kira akot wa fi qira'atin akot walakin akhir bima akot al-aimana ing boro sumpah ali ngatasi mak. Ki ana halaf sing gambaran to sumpah sira kabeh angkot pun krana jarak. Lah nak sumpahmu krana jarak pakafaro tu mumoti kafara sumpah ayil yamin. Kafara sumpah ida hanas nalikane melanggar sira kabeh ing dalam yamin. Iku etamu asarati masakina ing keimangan 10 wong miskin. Likuli miskin yang tetep siap miskin mudun disambut. Min au khatimatu timuna ahliku. Saking standare pakanan kang makani sira kabeh ahliku ing keluarga ira kabeh. Nang keimangan standar yang dipakai untuk keluarga. Juga wis mampu wis bosok yang kekirat dhewe. Ini Quran ini sangat manusiawi. Jadi nek ngekeki wong ning standar min awsatima tutimunan apa? Dari standar yang kalian buat makan keluarga. Itu ukuran sedang. Awsat ukuran apa? Sedang. Jadi misalnya kowe ngekeki mangan anak berat kelas istimewa, nek sing mbok ana wong kelas apik. Lah anak-anak kelas apik sak ngisore apik. Aja kok kowe makane anak kelas istimewa ngekeki wong miskin berat bulak sing pun kuwaco. Sing pun kempel ora karo-karuan. Ayo mantu kualat. Ulah nanti tanggal dia. Kenapa lagi? Angger mantan perun bulak dadi kasus. Tak bejane. Ya pancen ana sing dadekne sebab kasus iku ngrumat dhuwit gedhe. Lha bukan ngrumat ayo ngono. Iku bedane tau jabat. Santri ora korupsi ora perkarane ora korupsi, ora ana sing dikorupsi. Masa sing fiktif lan sewele yang tok proposal fiktif. Oh, di kesempatan fiktif yo karo fiktif dilapor. Jadi wonten cerita. Jadi pangeran itu nganggo logika niku. Kenapa perbulan kok korupsi? Mergo di kesempatan korupsi. Lah kok ora korupsi, mergo ora di kesempatan. Urung mesti nak pejabat ora korupsi. Imanum sepi piro. Lha ono cerita niki tenggene tafsir muter sama golek tafsir teng wa ma unzila alal malaikati dibagilah harga baru. Cara metodologi Arab. Wonten lintang Zahra, itu darane lintang selingkuh. Jadi wong Arab nek ora lintang Zahra itu jadi lintang apa? Ini ceritanya. Pangeran itu malaikat itu kan ora koyo bayangane sampean sakral mboten. Malaikat sing sakral kok Jibril, Mikail, Israfil, malaikat papan atas. Nah, iku pancen sakral. Malaikat kebanyakan ya koyo kowe-kowe kebanyakan iku koyo wong kebanyakan ya keliru. Ya pangeran itu kan ngangkat manusia jadi khalifah. Ini jaidun fil ardi napa? Khalifah. Malaikat itu protes. Niku atas alufiha majusitu fiha wasikut. Manusa iku reputasine elek Gusti, iku tukang napa? Jadi iku kowe tok nek pangeran iku bener. Dadi zaman azal ini azal, zaman dhuwise. Iku manusa wis dikilani malaikat atas alufiha majusitu fiha wasikut. Jenengan udah dekno khalifah sing duwe karakter seneng geger, seneng mengalirkan. Udah tenang. Periode manusia pertama turun ning bumi, Qabil Habil wis perang. Niku pembunuhan, niku Qabil mateni. Bahkan ning era modern sing jare humanisme semua selesaikan dengan kepala dingin, sampai dengan dialog, sampai dengan PBB tetep ning ndi ana bom. Ning Irak cek sing teroris yo ngebom, sing anti teroris yo nganggo bom. Apa doa itu? Artinya oleh ngilani malaikat itu bener. Sing pro demokrasi nak ono Irak nganggo bom, sing terorisme Islam ekstrem kanan cek kiri ya senengane nganggo napa?
Bedane sing canggih bom canggih nih tok molotov, tapi ya padha ae bom. Itu betapa menurut sikilan itu malaikat itu dua tipe, dua karakter waya sikut jima, suka mengalirkan. Anak kiai atau preman wedi nganti materi ya ngalirane jodosi kok pilingan, tapi ya tetep ngalir kan. Orang nganti mati tapi nem pilingan nganti brebes pilih, tapi tetep dewata waya sikut jima. Jare malaikat wa nahnu nusabbihu bihamdi wa nuqad. Kula padha-padha layak mimpin nak kula bedine maca tas. Lah iku aneh pengiran jawabane ngene, tenggene cerita. Aku maca tasbih terus ora tau nafsu, ora tau mateni jenenge ora tak kei nafsu, tak gawe koyo robot. Mbok tak kei nafsu ndak kuat. Sono malaikat sing GR sing ujub, lha iku sampe di sisi pengiran. Jajal Gusti kula. Ya iku jenenge malaikat Harut Marut. Malaikat Harut Marut kan ngene cerita rak nasibe elek terus. Dene iku wa ma kafara Sulaiman walakin nasatina kafaru yu'allimunan nasat. Wa ma unzila alal malakaini bi Babila Harutan apa? Ini cerita lho, ampun sampean dadene iman. Tane cerita wonten teng kitab, teng tafsir Munir teng kitab, tapi namung cerita. Artinya cara akademik, iku hadise sahih ta ora wae kula cerita. Ini kemudian kalau batas ini cerita. Tapi ada kitabnya. Tapi saya tidak jamin karena tidak ada hadis sahih nopo kok. Ini tidak ada hadisnya. Tapi ada cerita. Walhasil malaikat Harut Marut dikai nafsu. Pertama turun di bumi demi model Arab. Ngerti wong wedok pertama jarok pas adu. Lu ngerti pertama itu selingkuh. Nah menurut saya apa dino ngene kegodho sekian ribu perempuan lagi rakuan. Niku ora roh pertama langsung selingkuh. Nah menurut saya ora to. Masuk wong nakal-nakal itu ngenteni kecoba berkesekian kali kegodho lagi kecoba. Lu ketemu pertama wong wedok langsung kecoba selingkuh. Buarang selingkuh dari tobat dan pengiran Gusti teman barang binafsu mengsukar terkendali. Ya kayak kiai gitu duit berarti kesempatan proposal sukar terkendali. Umpamanya ana kesempatan. Lho iku ora lho maksud kula malah kula belo. Iku biasa nek di kesempatan ngono iku. Manut. Nah, nggih Ustaz juga manusia. Buarang wis tobat kepengin balik ning arah. Iki cara cerita metodologi. Balik hak mibre ra iso. Mergo wis maksiat saiki ra iso mi. Terakhir mandek ning tengah-tengah antarané langit bumi. Jadi mitos ini Zahra. Nah, mulane hampir seputar Harut Marut itu malaikat sing elek. Mulane malaikat sing kon mulang sihir. Nah, pengiran di sunnah ngoten, kebenaran pun mirip-mirip salah. Ini jenenge walatal bisuhaton apa? Tidak. Nah, malaikat pengiran itu ngutus malaikat loro, mau kon mulang sihir, padahal sihir barang sing haram. Tapi karena dia malaikat ketemu nih wa ma yu'allimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur. Aku mulang kowe sihir, tapi aja nggo. Padahal dia ini malaikat mulang sihir. Kan kita koyo setan, tapi kita malaikat, tapi aja lha iku mulai ngoten. Mulane kula sering fatwa dan saya yakini benar. Kesalehan iku ndadekno wong wani, tapi akhire ya kuwi nodai kesalehan. Contoh gampang ning kampus, sale madun Islami, kita Islami. Pacaran nak milih cai ento sing jilbaban nggih. Mergo timbang sing blodor kan luwih gaes. Tapi akibatnya gara-gara pacaran, saiki ku sangka wong Islami gelem jilbaban diblodori. Menjadi tidak Islami. Jadi kesalahan sampai kiamat begitu. Allah baleni. Ini tidak sampai menuduh zina, tidak sampai begitu. Kalau santri, kuliah. Untuk tidak kuliah di kota. Mesti golek rondo, cek golek bojo, cek opo sing wis jilbaban. Utawa sing wis Tapi ketika proses pacaran kan sesuatu yang haram menjadi tidak Islami. Karena kita tidak mungkin pacaran langsung bocah sing katoke cekak atau sing blodor. Padahal saat kita pacaran mbek sing soleh malah menodai wong soleh. Sebab itu wong butuh proteksine Allah. Mergo kesalahan dhewe itu menipu. Kula baleni iki. Kayak kowe dagang. Wah, timbang nyugene Cina ada dagangan padha santri ini. Tapi urusane ciri utama wong dagang sering bodoni nyulayani janji. Lah berhubung pergi mbek santri korbane santri kan. Akhirnya mbok bodoni ya santri korbane. Santri. Lah akhirnya kok kasus walet. Niate apik timbang nyugene Cina nyugene. Tapi kita itu manusia, kita juga
Iya, lah saat kita di mental bodoh nih kita asline. Korbane yo. Namun aku pergi ke Cina, dari sekali dibodoh di Cina. Ya ora usah pakai kesimpulan ngono gak cerita. Betapa kesalahan itu juga menipu. Kadang kita itu begitu. Sebab itu cara ahli sunnah wal jamaah wong ora oleh ngandalo ngamal. Ya mergo ngamal apik lah niate ora karo-karo. Ya jajal iki dadi kiai apian. Tukang modali santri sing marah. Engko ketone ana santri bodoh di kiai. Mergo bangun menguasai duit, menguasai apa asal itu laporane enggak sesuai. Akhirnya berarti santri bodoh nih. Mengenai zaman ono posko pontran ya, ono pondok dikai koperasi. Ini wadah kiai sufi sekeras 7 tak takoi. Ya jenengan boten setuju bahwa ini pemberdayaan ekonomi santri. Alah hak pemberdayaan barang ben marat terzat ya. Alah kok awake kedonya kita bodohi. Mergo jawane donya bodoni. Wong proposal orang ngasih dhuwit hawane bodoni laporane. Iku wis dikilani pangeran, agar dhuwit longgar wis walau basa tawu rizqal ibadi mesti potensi labalau fil ardi. Jadi pangeran oleh nyilani agar wis batur rezeki potensine labalau fil ardi. Agar dhuwit luar mesti labalau fil ardi. Mulane pangeran akhire wong saleh ditakdir wala yunaziu bi qadarin mayasa. Jadi wong nek ditakdir saleh dikek rezeki sak pas-pase. Ben ra ganti. Nomor kan gerembong kok wis luwih sithik, mesti gak ganti. Tingkah iku wis dikilani lah bakau napa? Lho, wong urung-urung wis mau tak ngate laporan. Lho, tapi itu manusiawi, lho, betul ini. Itu manusiawi. Lho, kalau bela maksudnya tidak dalam rangka mengadili malah kalau ini Ustaz juga manusia. Ibu pengiran oleh ngilani manusia, malaikat oleh ngilani ya bener. Ujung-ujungnya manusia saat adil-adil ya ikut lima. Sing jare Islam kanan yang nganggo bom, sing bela demokrasi, bela humanisme yang nganggo bom. Perang jare demi perdamaian ujung-ujungnya nganggo pembunuhan nganggo bom. Sepanjang tunai manusia pikiran malaikat wae ikut. Sebab itu yang penting akhirnya niate. Mereka nak podo-podo membunuh akhirnya doire podo-podo membunuh. Sejauh mana ini pembunuhan demi kemanusiaan atau pembunuhan yang anti kemanusiaan? Ya, ini genosid atau tidak genosid? Genosid atau apa? Pembunuhan massal. Tak jadi nak pembunuhan itu. Ketika sekutu ingin mengakhiri perang, yang ngebom Hiroshima, Nagasaki kan sama-sama, apa? Tapi benar-benar dimaksudkan untuk mengakhiri perang. Sebab itu tipikal manusia ini benar malaikat mau ujung-ujungnya wajib ikut. Lah kita sing maca tasbih, lah dari pengiran lah iya mergo kira tak kei nafsu jajal tak kei. Lah iki kiai ngono nek wong korupsi. Wong korupsi dhuwit ra lah iya mergo dene nyekel dhuwit. Jajal kowe nyek. Lah saiki takone ngono jajal kowe nyek. Wong urung nyekel wis ngotak ngatik laporan. Lah kata tak berarti sing korupsi yo bener ora urusan benar salah tetep salah. Tapi yang ngene resikone wong nyek. Malaikat itu dikilani mek pangeran. Lah kowe ngono iku mergo ora tak enak. Cara tak kei ndak tenan kowe ngono iki jek ngono iki ndak tenan. Ya, akhire ora tenan katane ya selingkuh tenan. Wah, iku manusia, Ustaz juga manusia. Wong sifate nabi ora al-arad napa? Al-basari. Ngono. Iku apa? Sementing udah sing ora karu-karuan ya. Walaki akhidukum al-aiman fakafaratu it'ama sarati masakin ngeke imangan 10 miskin dikuli miskirin betul. In ausati matu timuna dikum aksodi tegese tengah-tengah wa akhlaqi lan sing paling umum. Paling umum maksudnya nek umum berat umum. La ora paling tinggi wa ora paling rendah. Ora tengah-tengah. Akis suatu mutung ngeke pakanan wong miskin. Dimayu sama kiswatan. Sing iso derani pakaian kakomisin wa amamatin wa israi. Mana Jawa berubah. Dia Jawa namanya komisin baju kurung amamatin serbang izarin sarung soalnya pakaian persisnya piye apa napa? Alam mau pakaian. Mau manane wis selang-seling lah tetep bingung ora ono. Walakilan ora dikopo dafuma nyerahno perkara iki orang disebut apa mailam miskinin marang miskin wahidin kang siji wa ali syafi. Ya dikene aja wong sitok dibagi-bagi. Ini cara ben merata. Au takhir karo kebatin to merdekane budak. It kuro batin itu merdeka anu budak mukminatin. Ke Islam yang anti perbudakan. Makanya sebab itu semua kafaro itu termasuk bentuknya merdeka anu apa?
budak. Kama fi kafarat qatli kaya dene ing kafarat pembunuhan wa hari lan dia. Hamlan karana nang limut laki maring muta al muqayyati ngatas muqayyat. Famalam yajid mongko wong kang ora metu iwahidan mimal dikira ing barang siji mimal dikira kang disebut apa mafasi amusalah sate ayam mongko poso 3 dina. Kafaratu iku dadi kafare wong. Wa zairu te dzurire iki la dawa fasi amusalah sate ayam iku la istarot. Ora din saratno apa atatabu. Nuli-nuli to berlanjut. Disampean nak sumpah, melanggar sumpah kan termasuk kafare poso 3 dina. Lha iku langsung glendeng apa oleh Senin poso, ora Selasa ra kuat muka, engko Rebo poso men. Nah, ora kuat gang tak ulang poso men. Sing penting jumlahe telu maksudnya la istaratut ta. Wa ala ilan iku ing atase iki la istaratut ta bu Asyafi Imam Syafi'i. Dari kalimat turut yang mengkono-mengkono kang mesti disebut kafaratu iman iku kafare sumpah sira kabeh ta halaftum nalikane sumpah sira kabeh wa hanatum lan melanggar sira kabeh. Wa fadulan yoga sira kabeh iman aku ing sumpah sira kabeh antang kusuha yen to nglanggar sira ing iman. Malam takun selagine ora ana apa iman wala fi dikirin ing atas sing lakoni kaapian wis latin ndamekno benenas ing lemalaran musuh kama fi sira takon. Padahal kaya kaya mengkono-kono kabeh sama bayana lakum dikira kaya apa kang jelasna sapa Allah lakum dikira. Ibayine jelasna sapa Allah lakum sira kabeh ayat ing boro-boro ayate Allah. La alakum menara te sira kabeh kutasku nasyukur sira kabeh ala dalika ing atase mengkono-mengkono kabeh. Ya ayyuhalladzina amanu ya ilmi lemong sin iman. Innamal khamru wal maisir wal